malah kekokan. Malah sithike niki malah rezekine akeh. Lah rencananya ngendi nek gawe? Anggonku. Oh, namu? Iya anu. Pindahan. Iya. Iya, Mas. Pindahan. Pindahan. Dan ngulang-ngulang. Ya wis, oke. Iya. Aku tak barang ya. Iya. Ngene aku tak krepianin aku. Ikut bisa. Iya. Piye lah rencanamu kok lukune be krepiakne apa? Di apa kayak mesin apa di narno ya. Mbok. Aku rencana tak aneh kok. Tak jonder nih. Jonder Den. Ngomongnya kejeron Den. Ben kwalik, ben malik. Sing jero ben njopo. Mergo mburu cepet kok nek 17 dina pisan panen.